sempat kembali kembali ya. Terus pulang balik. Oh, itu. Jadi situ tuh. Gendut, gendut. Cara apa balik ya sih? Cara minum sunatan ponakan ku waktu di sini kantor. Kenapa berarti? Lu kami menaiki ngoma merata ke kalau kafe hari-hari. Iya bang, ganti palak. Dan di palak ya. Mampir. Edi. Lojob. Mampir sih. Kopi. Bar kopi kan gelas. Susu sak gelas. Gas gede di sampean. Neng gone mbokne kan ora metu to. Neng gone mbokne susune ora metu. Entuk gratisan yo. Ini mampir sih, ngopi sih. Susu. Biar ini nyetel-nyetel palak ya, Bek. Dek palak gue nyetel dewe. Lah iya toh. Ya ora apa-apa nyetel dewe tapi kan kancane bagi yarang. Mus sepeda ontel kan mesti dewe kan yo ora nyetel mesti. Oh, sembarang diesel sepeda ontel garap kok. Kok trimo. Ya, garap opo kono, Pak? Oh, motor diesel genset. Opo tri. Ya suarane jasate we. Kene ing cedak njaluk ajar ya ra diajari kowe wong adoh njaluk ajar. Dicolongi to kan. Dicolongi kan yo ra ngerti. Yo Pak yo. Meja to kok dicolongi kan yo ra ngerti. Ora nyolong ilmu ah dadak omong-omong yo. Meja. Yo ngedak delok ra niat iso yo iso. Lah yo maksudnya nyolongi kan dadak ngono. Kalau meja ambil dina, gue rapal diri. Paling sih ditambah ini saya bosan. Ya iya, tapi kok aku mau ngambil dandan diesel ada yang gawe yang kerja ini, aku ngapain kok ini iki gue dikuih ini dengan ini ya, tangan oke mana no orang jura aku kudu wah, ngano ada orang jadi penting. Ya nopo jenenge aku dhewe kan ora mati repot to lho. Lah nek moro ya nek mung ringan kan ajari akeh ya mesake. Ayo. Lan wis pisan. Garap ngendi, Pak? Hah? Garap ngendi iki? Iki arep ning anu ning gone kondom. Ora garap ya. Omahe ngono wae, Pak. Kayak kali dah kan gede-gede iki. Kuwi cocok. Rasa. Lah rasa. Mbah Dirjo kucingan iki lho. Kucingan aku lho rong tau dolan Mbah Dirjo. Pokoke gede beritane gede iki nek aku sing dudu diwi wis. Iku dhewe. Lelas. Kayak begalan. Tetep gasnya tapi tapi gak sih jenengan itu kayak ramil lebih ramus sih. Aki ada buka ini, anak juga boleh rating sih. Pas di nopo aku rono kan gak lebih bayu. Sebuka berkomunikasi karo mana. Yo kadang yo nyampe mandi ke rumah lu kadang yo ngajak apa sih itu tuh. Ayo.
ganti palak iki. Ngono ngoplos palak kok. Iki balape kae ta. Sepedan di. Fiksi. Ah, balapane nyane 150 tahun ta lah. Palake ape tau plosi wae. Sopo wawan yang tuku tuh? Hah? Yang tuku sopo wawan? Gendul? Gendul kaya leh mudang anak kaya di tuku mana satu sekat ya yang mana satu sekat balaknya pada lapi ya karan tak jual disan sentai-entai ya di kilauknya leh bodoh api ya bodoh iya sentai kilauknya leh karan payu-payu tak pasang ayo berotoni kapi kilauknya weh dan iya api ya apa yang baru? Enak golek sil-sil nganu ki ngendi, Pak? Tanyo. Golek toko-toko material dari karo. Ono to ya. Sil sanyo sil nganu ki lho, gon-gon-gon. Mesti sanyo ni. Stana pigrin. Sudah segi dong, mau pakai kacang krom itu. Meninggal tau kayak ono kuning. Mana nih, Pak nih Pak. Seng seng sok pem cuci Pak Uban ni loh. Duduk orang pakai kacang ni, orang pakai kacang krom. Pak Uban mau sok pos dengan. Aku mau bengi lewat tau. Ya. Tutupi berarti. Tutup tutup seng tutupi kan. Tutup. Halo. Kadang kayak pertama kali saya loran-loran kayak gue kursi asak rakyat-rakyat kursi roda ononnya bebek kabeh bebek sejak ini sok gede udah di Bali iya ononnya pendek kabeh, bebek kabeh pendek ya kurang-kurang gede ya mungkin kita tahu kan kita tahu kan iya asok kebut kewe gedaran. Iki asok CL Pro no wis ganti lah go Bali kadang as bebek edo go Bali. Kayak bejo wing loro ora edo digone Bali dengaren. Biasa. Bebek no aku yo ora sampe meneh sing cilik-cilik ono tapi kan kurang. Nek kale kurang